Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu. Nuwun ingkang kawula hormati Guru Basa Jawa Buyani Rahmawati lan ingkang kula tresnani rencang-rencang sedaya. Langkung rumiyin kita sesarengan mujudaken puji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi kesehatan dumateng kita sehingga kita saged kumpul ing kalih welas IPA 3. Hadirin ingkang kinurmatan, ing saat punika kula badhe nyampikake sesurakan judul tanpa korupsi. Istilah korupsi boten asing malih ing kalangan masyarakat sebab hampir setiap dinten diberitakake ing televisi utawi koran lan radio bahas masalah korupsi. Dados tiang sepa, tiang eneng utawi anak-anak mboten asing malih kalih kathah korupsi. Hal menika sangat ngawruhi bilih wonten ing negara kita. Sebab kasus korupsi akeh sangat, mulai saking korupsi pembangunan, korupsi jalan lan saklingkungipun. Keadaan menika memprihatinaken sebab korupsi akeh sangat sing dirugekake, terutama korupsi tiang elit petinggi negara, mboten senyuta-nyuta nanging miliatan bahkan triliunan. Hadirin ingkang kula hormati, kita sebagai pelajar calon generasi bangsa ampun tiru-tiru hal makaten sebab korupsi dinarak dening pemerintah lan diparamake dening agama. Contohipun diwenehi apa kangge tumbas buku malah kangge tumbas jajane. Cekap semantun atur kula bilih kata lepatipun agungipun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun.